Bapak dan Ibu hadirin sekalian yang kami hormati, pada kesempatan pagi hari ini selanjutnya kami persilahkan segenap tamu undangan dan juga hadirin yang telah berkenan hadir untuk dapat menempati tempat duduk yang telah kami siapkan. Sesaat lagi akan berkenan kita mulai rangkaian prosesi Upacoro Wisudo Tali Darmo untuk kedua mempelai yang berbahagia, Ivan Wahyu Syahputra, Sarjana Teknik, dan juga Sevi Natasha Cornelia, Sarjana Teknik. Dan rangkaian upacara ngunduh mantu untuk Ivan dan juga Sevi akan dikemas secara luar biasa. Persembahan dari Pengantin Production Yogyakarta, pimpinan Ibu Dani Mukti. Wedding organizer dipunaturaken dening Pengantin Production. Mbah Mul duwe gawe. Para rawuh ingkang kinurmatan, sugeng pepanggihan ing adicara pahargyan Ivan lan Sevi. Kagem sedaya kru, sumangga tansah siap wonten ing papanipun. Pranoto swara siap. Pranoto lampu siap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Mugi sih wiloso pepadang saking dat ingkang murweng dat handaya nono karahayon miwah katentreman dumateng kuluran panjenengan sedaya sampun kepareng rawuh wonten ing rika lenggahan siang punika. Atur pambagyo raharjo sugeng rawuh sinepokartaning panembromo kairing jatining pakurmatan sinawungging panuwun ingkang tanpa pepindhan awit rawuhipun saking para tamu kakung putri sinedahan ingkang kepareng hangestreni tumapaing tata cara ngunduh mantu boyong temanten kekalih tata cara wisudan Tali Darmo Bagus Ivan Wahyu Syahputra, Sarjana Teknik, atmaja kakung panjenenganipun Bapak Juweni tuwin Ibu Harni sampun kepareng kalampah dau palakrama tuwin Ahayu Raden Roro Sevi Natasha Cornelia, Sarjana Teknik, atmaja putri panjenenganipun Bapak Damen tuwin Ibu Suparni. Akad nikah tuwin ijab kabul sampun kepareng kalampah wonten ing tanggal 2 Agustus 2000 selangkung mapan wonten ing Bagan Kelorok Sragen Jawi Tengah lan wonten ing kalenggahan siang punika mapan wonten ing Dukuh Ngunut RT 8 Kelurahan Cetis Kecamatan Sambirjo Kabupaten Sragen Jawa Tengah kepareng sagung
Baroyo ageng Bapak Juweni Ibu Harni menapa dene sakutrah Eyang Marinem Mulya Wiyono hanggelar rangken tata cara wisudan tali dharma ngunduh mantuk boyong temanten. Sagung lenggah ingkang satu ginah bekten keparenga suka pakur matan lampahing upacara adat wisudam tali dharma ing rika lenggahan siang punika. Kinaryo hanya maptakaken upacara wisudam tali dharma kepareng kaderekaken mijil saking Pamti Busana temanten kekalih Roko Mas Ivan Wahyu Syahputra sarjana teknik Twin Roro Sevi Natasha Cornelia sarjana teknik kaderekaken keluarga ageng Bapak Damin Soho Ibu Suparni tumuli badhe kepareng kapapanaken wonten ing sasana palenggahan piniji. Jebul kae sing tak anti-anti wis teko mrene Wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake rada yen piruju dekati esame arati esari kangen muka-muka tansah mekan hatiku tapi tentram ampun hati terang aja mari kangen ulas siro terang aja biasa Mijil saking Pamti Busana Ahayu Sevi Natasha Cornelia Ivan Wahyu Syahputra Hingayap sagung keluarga ageng Bapak Damin Tuwin Ibu Suparni tumuli kepareng kadere akan tumuju wonten ing papan ing sampun piniji. Saperlu wonten ing kalenggahan siang punika tumapak upacara wisuda tali dharma ngunduh mantuk boyong temanten. jebul kae sing tak anti-anti wis teko Sampun kepareng samapta gati sawego ing diri sagung keluarga ageng Bapak Damin Tuwin Ibu Suparni ingkang kepareng hanganti temanten kekalih Bagus Ivan Wahyu Syahputra sarjana teknik Tuwin Ahayu Roro Sevi Natasha Cornelia sarjana teknik. Salajengipun kepareng kaderekaken miyos saking Pamti Busana panjenenganipun kepareng Hamangku Karso Bapak Juweni Tuwin Ibu Harni hingga yap sagung kulawarga kaderekaken samapta gati sawego ing diri
tumuju wonten ing sasana upacara wisudan tali dharma. Tunjung bangtrate sarating pandam sumuluh madangi sasana mahargyan bijil saking palerman Bapak Juweni tuwin Ibu Harni hinggayak paroyondeng eyang marina mulya wiyono Mbah Mul duwe gawe mantu samapta kati saweg going diri wonten papan kang sampun kajanesaken. Keparang wonten ing kalenggahan siang punika kadherekaken panjenenganipun Ibu Anggun keparang samapta gati sawega ing diri hanampi uga rampe angsul-angsul serah-serahan Ibu Rena Wibowo tuwin Ibu Zahra Anggun Harimbi dene paraga piniji saking keluarga ageng Bapak Tamin tuwin Ibu Suparni yang sampun keparang Anasto uga rampe angsul-angsul utawi oleh-oleh tumuli badhe keparang kadherekaken hamasrahaken keparang hanglarapaken uga rampe angsul-angsul utawi oleh-oleh wonten ngarsanipun Bapak Juweni tuwin Ibu Harni mewah sagotrah keluarga ageng eyang marina mulya wiyono. Guging panuwun ingkang tanpa pepindhan paraga ingkang kepareng hangasta angsul-angsul borampe oleh-oleh ngrika lenggahan siang punika. Salajengipun tumuli badhe kepareng kababar rerangken tata upacara pasrah tampi saderengipun tumapak upacara wisudan tali dharma kepareng samapta gati sawega ing diri paraga pasrah temanten kekalih Kinayo sulih sarira saking keluarga ageng Bapak Tamin tuwin Ibu Suparni nggih panjenenganipun Bapak Agus Istiati Iswara jenenganipun kepareng kasumbul panjenenganipun Bapak Dwi Tanto tuwin Bapak Edianto dereng kepareng hanampi atur pasrah temanten kekalih kinarya sulih sarira keluarga Bapak Juweni tuwin Ibu Harni nggih Profesor Suwarno Dwijo Nagara ingkang jenenganipun kepareng kasumbul panjenenganipun Bapak Ujang Wibowo tuwin Bapak Suroso dipun kepakarangaken samapta gati sawega ing diri.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. La haula wala quwata illa billah. Kunjuk katur wonten ngasanipun Bapak Ibu Cuweni. Kanthi atur rinangke sekar ingkang badhe kula aturaken. Pareng matur Bapak Ibu nenggih sowan kula yektos masrahaken penganten kunjuk katur dateng kula wargi kanten salam taklim besan putri kakung Dumateng Ki Agus Iswara minangka raga sinambeting atur Bapak Dameniwah Ibu Suparni keparenga kula tumangkap. Parang matur Bapak Ibu nanggih rawuh dikayakot kula tampi penganten kalih matur nuwun dateng kula wargi salam taklim mami katur bistan Ki Agus Swara tembayatan para kadang kula jindelaras monggo sareng-sareng ndongaipun tumrap Sri Temanten Saringgi gegarane kang samya akrami Dan
tutuping atur kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pinuji tansah manggih rahayu Ki Agus Amin. Iswara. Amin. Sebanwun Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan katuraken panjenenganipun Bapak Agus Iswara Tuwin Rama Suwarna Trijanakur sampun kepareng hambabar pangantikan atur pasrah panampi amarwakani rangken tata upacara ngunduh mantuk boyong temanten wisuda tali dharma Ivan Wahyu Syahputra Tuwin Sevi Natasha Cornelia. Ladrang wilujeng hangumandang caos pakurmatan rerangken tata upacara wisuda tali dharma. Kakandi Parogo Piniji temanten kekalih kepareng kaderekaken lumarap wonten ngarsanipun keluarga ageng Bapak Juweni tuwin Ibu Harni sampun kepareng samapta gapti sawego ing diri hanampi temanten kekalih ingkang kepareng kaderekaken salebeting rerangken tata upacara wisudan tali dharma ngunduh mantuk boyong temanten kapurwakan kan dipinaringan unjukan tirta wening tumraping temanten kekalih hangunjuk tirta wening kinarya dadya sarana pepeling pilih lampahing gesang bebrayan tah linambaran kanthi weninging cipta rasa yang karsa satemah hambabar kabagyan tuwin kamulyan sumrambah sagung kulawarga kinepyokan ron sarana upacara wisuda tali dharma mugi kalesa saking rubeda sukerta miyang lelara suker saged sumingkir sirna larut manggih rahayu widada kalis ing sambikala paripurna pinaringan unjukan tirta wening tuwin kinepyok ron sarana kaderekaken panjenenganipun Bapak Juweni kepareng hangrukar duwungipun temanten kakung Bagus Wahyu Ivan Wahyu Syahputra paring sifat kandel ingkang hawujud suringga utawi duwung kalamun cinandra dauping temanten kakung lan putri pindhanira curiga wis trep manjing sajroning warangka wis trep dadi jodhone wis trep dadi jatulan kramane tukap paripurna rerangken tata upacara wisudan tali dharma ngunduh mantuk boyong temanten pangayu bagya rawuhipun kadang besan kinasih Bapak Damin saha Ibu Suparni ingkang lenggah wonten ing dukuh Bagan RT 3 RW Tunggal Kelurahan Nglorong Kecamatan Sragen Kabupaten Sragen Jawa Tengah tumuli badhe kiyo kepareng handherekaken temanten kakung lan putri Bagus Ivan Wahyu Syahputra sarjana teknik Raden Roro Ahyu Sevi Natasha Cornelia sarjana teknik lumarap tumuju wonten ing madyaning sasana wiwaha. Saderengipun tumuli kepareng kaderekaken
minggah wonten ing sasana mulya temanten kekalih tumuri paring tunggu pangestu saking panjenenganipun Pujangga Rama Suwarna Dwija Nagara kasumanggaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yafi ni'amahu wa yukafi mazida. Kama yanbaghi jalali wajhikal karim wa azimi sultani. Barakallahu laka Ivan Wahyu Syahputra wa Sefi Natasha Cornelia wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dzurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana ya Allah wa arina manasikana ya Allah wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tazziban wa amalan muttaqabala. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa sifa min kulli da'i was saqam bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salamatan wa barakatan fil hajati umi yang marinem mulyawiyono abi juweni umi harni bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wadahilna jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Rabbana taqabbal minna sholatana wa ruku'ana wa sujudana wa siyamana wa hajatana wa tu'a'ana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Fis-sirri al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kuking panuwun ingkang tanpa pepindhan Katur Rama Pujangga Suwarna Dwija Nagara sampun kepareng paring donga pangestu tumraping temanten kekalih
Salajengipun saking para tamu kakung putri sinedahan ingkang winanting suka pasuki keparenga suka pakurmatan lampahing temanten tumuju ing sasana minulya. Sri Kuncoro hangumandang caos pakurmatan rawuhipun temanten tedhak wonten ing sasana minulya. Saking lenggah ing satunggiling bekten sampun kepareng kadherekaken temanten kekalih. Abagus Ivan Wahyu Syahputra sarjana teknik, Dwen Roro Sevi Natasha Cornelia sarjana teknik tumuju wonten ing sasana palenggahan salebeting sasana Atimulya. Lampahing upacara ngunduh mantu boyong temanten ing kalenggahan siang punika tumpul badhe kepareng kalajengaken atur pambagya raharja sugeng rawuh. Tumrapipun sagung para tamu ingkang sampun kepareng satata lenggah wonten papan palenggahan ingkang sampun piniji. Dene ingkang kepareng hambabar pangandikan kinarya sulih sarila keluarga ageng Bapak Juweni tuwin Ibu Harni nenggih panjenenganipun Bapak Bayan Mulyono kasumangkaaken. Jengaripun Bapak Bayan Mulyono tumuli badhe kepareng kasumbul panjenenganipun Bapak Suhat tuwin Bapak Rati Hati Suwito. Srepek Mataram. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katentreman karayon kaulejengan lan sedaya vilasaning Gusti mugi tansah kajiwa kasalira dumateng panjenengan dalasan kawula. Kawula nuwun kunjuk dumateng sesepuh, pinisepuh, aji sepuh ingkang sampun pono ing pamawas miwah lebda ing pitutur ingkang satudhak minggahipun kunjuk dumateng priagung pangemban saha pangemban donayakaning negari ingkang saestu kinarya pandam saha panduming para kawula dasih ingkang pantes sinuba sinudarsana. Pinijinipun kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Ibu Kadang Besan Sutresna nggih panjenenganipun Bapak Damin sekan Ibu Suparni ingkang nembe bagya mulya ingkang sanget hormati
Sumrambahipun kunjuk dumateng para bapak ibu, para muda dalasan tumaruna ingkang sanget hormati saha kawula banggaaken. Saderengipun mugi wonten lumpuring sih keparengipun inggih awit kawula kemawantun tranyak njejer salira gempil kamardikan anggen jengandika nembe eca imbal pangandikan sawetawis inggih awit kawula mriki merdapa saking keparengipun Bapak Juweni sekan Ibu Harni ingkang hampegugati kawula mriki pinangka sulih salira rambat talangi ngatur kinen hangaturaken menggah isi wigato sing perlu pargian prasaja wonten ing ari kalenggan siang punika. Anamung saderengipun kula hanglajengaken matur sumangga sareng-sareng kawula dherekaken ngunjakaken rasa syukur dumateng ngarsanipun Gusti ingkang asipat mirah ingkang sampun paring sih wilasanipun ingkang tansah tumanduk dumateng kita utaminipun ingkang arupi kesehatan kawilujengan ingkang saengga ing ari kalenggang siang punika kita sami tasih kepareng makempal silaturahim wonten wisma pargian kanthi keadaan wilujeng nir ing sambikala. Dene pinong anggenipun sami lelenggahan kanthi mardikaning penggalih sinambi imbal wacana sak keparengipun ngiras pantes anggrabi pasugatan pucuk rami ingkang sampun sumadya wonten ngarsa panjenengan sami kanthi sak keparengipun. Anamung emanipun saking panjenenganipun Bapak Juweni sekan Ibu Harni anggenipun hanggadai niat lan hajat mantu sampun kagonta karencana katata tebih saderengipun anamung dumugi tumapaking gati tasih kathah kekirangan langkung-langkung anggen nampi rawuh jengandika sagunging para tamu saking panjenenganipun Bapak Juweni sekan Ibu boten saged hangaturi papan palenggahan ingkang satrep utawi ingkang jumbuh kalian papan palenggahan panjenengan saben dinanipun punapa dene anggenipun hangaturi pasugatan ingkang boten miraos ingkang sedaya kula wau boten ateges panjenenganipun Bapak Juweni sekan Ibu Harni hangirangi raos pakurmat dumateng panjenengan sami inggih sedaya kula wau saestu kabeta saking kawontenan pramila boten wonten atur sanes saking panjenenganipun Bapak Juweni sekan Ibu anamung nyuwun pangapunten ingkang sak ageng-agengipun. Dene jangkep ingkang angka kalih sinaosa panjenengan sami sampun uninga lumantar piswananipun Bapak Juweni sekan Ibu Harni. Punapa dene lumantar serat sedahan ingkang katur wonten ngarsa panjenengan sami anamung boten wonten awonipun kula hangambali atur menggah isi wigato sing perlu. Kaleres dinten Minggu Kliwon surya kaping gangsal Oktober taun 2020 panjenenganipun Bapak Juweni sekan Ibu Harni saestu netepi reh garmanipun tiang asepuh noninggih ngentas pitulus Boyong Basuki putra kakungipun ingkang asesilih Nak Mas Bagus Ivan Wahyu Saputra sarjana teknik ingkang sampun kepareng jinantu krama sekalian Roro Ayu Sevi Natasha Cornelia sarjana teknik putri kinasih saking panjenenganipun Bapak Damin sekalian Ibu Suparni ingkang pidalem saking Dukuh Bagan Desa Nglorok Kecamatan Sragen Kota Kabupaten Sragen. Inggih awit sampun kepareng pikantuk ridhaning Gusti Allah Subhanahu wa taala lan sinurung doa restu sagunging para tamu menggah ijab kabul putra temanten kekalih sampun kalampahan rikala dinten Sabtu Legi surya kaping
kalih Agustus tahun 2000 langkung wonten dukuh bagan saking petugas kantor urusan agama Kecamatan Sragen Kota. Konjuk dumateng sagunging para tamu kakung saputri ingkang winanting pakurmatan ing mriki saking panjenenganipun Bapak Juweni lan Ibu Harni. Punapa dene putra temanten kekalih boten wonten atur panyuwun sanes namung nyuwun tambahing doa restu mugi-mugi putra temanten kekalih anggenipun bikak gapuraning bebrayan benjang anggenipun bangun balwisma mugi tansah pikantuk ridhaning Gusti Allah Subhanahu wa taala gampil anggenipun ngupadi pangupah jiwa ingkang satemah dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Sagunging para tamu kakung saputri ingkang winanting pakurmatan bilih mekaten menggah isi wigatos sing perlu kanthi menika kunjuk dumateng sagunging para tamu kasuwun jenak jenjem anggenipun lelenggahan ngantos paripurnanipun bagian ing siang punika sinambi imbal wacana sak keparengipun ngiras pantes hamidhangetaken punapa dene hamirsani lelipur sawetawis saking paguyuban karawitan jangkep Cindelaras ingkang samangke kalajengaken campur sari mayangkara ingkang pun sepuhi saking panjenenganipun Mbak Niken Salindri ingkang sampun siya kenggati wonten ngarsa panjenengan sami kanthi sak keparengipun. Konjuk dumateng sagunging para tamu kakung saputri ingkang winanting pakurmatan lan ing mriki saking panjenenganipun Bapak Juweni sekalan Ibu Harni ugi boten katalumpen ngaturaken agenging panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng sanak kadang tangga tepalih mliginipun dumateng keluarga ageng ing padekan ngunut RT 8 lan sak kanan kiringipun ingkang tebih saderengipun sampun paring pambiyantu ingkang arupi eguh partikel bau suku lan sih kadarman sanesipun ingkang sedaya kala sanggi saking panjenenganipun Bapak Juweni sekalan Ibu Harni anggenipun anggadhahi niat lan kajat mantu lan ing mriki mbok bilih panjenenganipun tangeh hamangsulaken budi sae panjenengan sedaya kala wau kanthi menika piyambakipun hanamung DPP nyuwun dumateng ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala piyambak. Lan ingkang pungkasan kawula ingkang tinanggenah manembromo menggah rawuh panjenengan sami pinangka sulih saking panjenenganipun Bapak Juweni sekalan Ibu hangaturaken menggah isi gatos sing perlu. Mestinipun anggen kula matur wonten ngarsa panjenengan sami kathah kirang saha langkungipun ingkang sedaya kala wau saestu kabeta saking jubluking pangertosan lan andhaping pawiyatan kawula kanthi menika saking kawula pribadi boten wonten atur sanes ugi nyuwun pangapunten ingkang sak ageng-agengipun wasana cekap semanten kanthi pepuntoning atur wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Atur kuing panuwun ingkang tanpa pepindhan katuraken panjenenganipun Bapak Bayan Mulyono ingkang sampun kepareng hambabar pangantikan hangaturaken pambagya raharja beberapipun sagung para tamu ingkang sampun kepareng rawuh ing kalenggahan siang punika tulis lajengipun Bapak Bayan Mulyono tuwin para paraga panyumpul kadherekaken foto sesarengan temam tenli dene sagung para tamu wonten ing kalenggahan siang punika tumuli badhe kepareng kadherekaken kadang-kadang juru labdos dedaharan saking kadang-kadang nikmat rasa catering kepareng juga taaken daharan miwah unjukan tumrapipun sagung para tamu ingkang sampun kepareng rawuh
Lan saparipunanipun Toto Upacara wisudam tali dharma nguduh mamtuk boyong temanten. Temanten kekalih Roko Mas Ivan Tuin Ahayu Sevi badhe kadherekaken lumebet wonten ing Panti Busono kepareng Hanglukar Busono Kanigaran paes ageng Kanigaran Ngayu Jokarto Hatiningrat kepareng Hang Rasuk Toto Coro Busono paes ageng Ngayu Jokarto ingkang tumuli badhe kagem salebeting rerangken Toto Upacara adat panggih temanten satataning gagerak Ngayu Jokarto Hatiningrat. Dene wonten ing kalenggahan siang punika sagung para tamu kepareng kadherekaken hangrahapi daharan mewah unjukan ingkang samangke tumuli badhe kaladosaken kadang-kadang juru laptos saking nikmat rasa catering. Anggrego swasana Roko Mas Sadibei tuwin kadang-kadang cinde laras sinambi para tamu kakung putri hangrahapi daharan mewah unjukan sawetawis tuwin temanten kekalih badhe kepareng linukar busana kepareng hangrenggo swasana ing kalenggahan siang punika kanthi kegendingan sawetawis sumangga Roko Mas Sadibei. Matur sembah nuwun Mas Dani Dananjaya. Inggih. Wah jan, ranyono malah ketemu neng kene karo panjenengan. Inggih, suwe rajamu ya Mas ya. Inggih, jamu pisan kok malah rasuwe. Tegese ora suwe sing kepethuk. Nah, ngono. Awit winates sing manci lah. Inggih, saestu Inggih. kados panjenengan yo MC ni hit Jogja dadi yo wis sibuk banget. Pun sami mawon Mas kalian Biyen panjenengan ketemu ya ora tau. paling nek ketemu paling neng TVRI Jogja pas syuting Pangkur Jenggleng. Kula nggih bareng ukur-ukuran kali panjenengan kula wingi. Oh inggih. Gongso ngetren. Gongso ngetren. Inggih. Alhamdulillah. Inggih, sowan wonten keluarga ageng Bapak Juweni tuwin Ibu Harni Roko Mas menika ujubipun ngunduh mantu Mas Ivan Inggih. kalian Mbak Sevi kesampun dawuhipun sampun rikala sasi Agustus. Oh ngaten. Surya tanggal kali Agustus kalih ewu selangkung wonten ing Nglorong Sragen. Ngelorok Mas. Nglorok nggih. Nggih, Nglorok nglorok. nggih, nglorok nggih. Ngelorok Sragen. Nggih. Nggih. Alhamdulillah Mas Dani Mas Dani Dananjaya. Nggih. Lalu iki ing siang menika kadang-kadang WO Ibu Dani Mukti Penganten Production. Leres. Ing siang kalenggahan wonten dalemipun Bapak Juweni sak keluarga kepareng sampun sowan wonten ngarsa panjenengan sedaya kadang-kadang karawitan Cindelar. Aku tak munggah ben ketok ya Mas. Oh nggih, apa kula tak mriku ya Mas yo? Ah ngono ya prayoga. Oh nggih nggih nggih. Duet awake dhewe wis padha lho. Ben ketok rombongan. Nah. Yojo Solo dadi siji lak ketok Nggih. rukun ngoten to. Wong sejatine Solo karo Yogya ki ya mbiyen sak trah. Lah nggih. Nanging gandeng negari Mataram menika kapisah dados kalih. Nggih. Lajeng Ngayogyakarta ingkang dipun pangarsani Sri Sultan Hamengkubuwana, lajeng wonten ing Surakarta Sinuwun Pakubuwana. Ngaten leres wah wis jan. Kaya jambe sinigar ya Mas ya nek Jambe jajan sinigar. iki ya. Jenengan jambe sing seger aku sing bosok. Ora. Padha-padha le turahan codot kok. Lah iki krune Bu Dani Mukti kok ya gede-gede kaya Mas Mamo. Oh, iya. Mana Mas? Oh Mas Mamo bentar lagi mau ganti baju ini untuk Oh manten. ngaten. Nggih. Asung panglipur nggih Mas Dani. Monggo, Mas Pesanan Adibei. kadang-kadang Cinde Cinde Laras. laras. Wes ki Pelok 6 ya Mas Gino. karawitan ampu-ampu wis magen. Nggih menika wala niki. Aku le alhamdulillah ki wis wit 3 sasi kepungkur. Alhamdulillah iso awor Cinde laras Cinde laras. ngono. Kayak biasane iki ya mung dek mbene ya mung nonton ning YouTube ngono. Saiki iso kepanggih kadang-kadang Cinde laras. Nggih. Hah? Biyen tukang luruk aku biyen woyo-woyo ngono tak luruk iki biyen. Derek memuji kagem Mas Ivan Wahyu Syah Putra sarjana teknik, Nggih. lan ugi Mbak Sevi Natasha Cornelia sarjana teknik. Mugi anggenipun jodohan tasah pinanggih gesang ingkang ayem-ayem Amin. tentrem, Amin, amin, murah amin. rezeki, Amin. panjang umur, slamet dunya, slamet Amin, akhiratipun, amin, Mas amin, Dani. amin, amin. Nggih. Mugi-mugi ugi enggal pinaringan putra putri kang soleh lan solehah Amin. kang saged bangun miturut tumrapipun tiyang sepuh kekalih. Amin, Allahumma Ngaten. amin. Amin nggih. Biyen aku wis kandha Suara kok iso turut usuk ngono ya. Iso apik ngono piye ya? niki jamune Mas, Jamune apa? sate kirek. Ora guyon. Apa isih husum to kene iki? Aku ora doyan kok nek kuwi. Betul ya?
duwe itu. Jaluk malah Sing ngendang dokoh. Mas Tommy. Jamune kuwi kok pitik. Marang dika dowon manis eling ngojroning bebrayan kebak panggoda yakti genduk tika tindak rene ya nak rupeda kang ngrimpeti duh nimas mos tikaneng Digongke Mas. gimana? Digongke. Oh, digongke. Heeh. Men ketok ngono lho aku iki sedina wis ditandur ning kene. Berarti jane wis ketwingi ya? Sampun. Kalau bikin niku sampun upacara adat mriku wonten mriki jangkep sanget lho Kang Mas. Nggih, nggih. Kawiwitan saking upacara munggahke beras utawi minggah Cetek pari. geni. Lajeng wonten upacara wonten ing pedaringan, pasang pager, pasang blekete tuwuhan, cok bakal bucalan, Nggih. cedhek geni adang sepisanan, sate dawat, lepas ayam srono lan sak piturutipun. Terus Bapak Juweni menika betul-betul piyayi sing budaya sak Leres nglestanturaken adat Widi Widono tilaranipun para leluhur. Nggih, Mas Awit Eyang Marinem Mulya Wiyana utawi Mbah Mul menika Nggih. kala rumiyin menika ugi asring ngladosi ingkang kagungan kersa apabila wonten piyayi ingkang kagungan kersa lajeng upacara adat menika Mbah Mul menika ingkang Terus menawi mratitesaken. saged dipun wastani pujangga. Leres menika nalurekaken tilaranipun Para leluhur leluhur, nggih. ngaten. Nggih Kang Mas, monggo perlajengaken. Mbok aja salin sloga lan maneh citra ing janji jebul tega kowe gandeng priyoli yo nah Monggo. kowe ning tengah diapit piyai kakung sing gede-gede iki piye rasane Ya, piye Mbak Tika ayo. Wis Ya. rasane rada anget sebabe piyai kakung kalih menika piyayine kandel-kandel. Dados umpama kemul niku sing bed cover ngoten niku lho. Sijine bed cover, sijine meneh ukurane jumbo. Jumbo. Jadi iso nggo krukup sisane. Cih. Atur Alhamdulillah. langgam sesarengan Mbak Tika kalian kadang-kadang Cidi Laras monggo. Sepatu Mas Dani Nggih. Biyen aku ra wis kandha jroning bebrayan kebak ing panggoda bebasan wanci panglon peteng dedet tanpa obor kang rinoso Apa pancene
jentro kaya wong kelangan betung gelek-gelek wekasane wuyung sone Sound sistemnya saking pundi menika? sangka Mojosongo Mojo Songo wala Delwin Pro Audio. Just Lan kandheng uga bareng. pengantin production sing ana Budani Muktine. Wah, Mantu ki dipasrahke Budani Mukti ki wis mencakupi keseluruhan. betul sekali. Sing mantu wis ora usah mikir no. Nah, Apa wis digalih karo Budani lah Mukti. nggih to, just tenan. Aku ngumun ora kaya awan iki kok, Pak. Jenengi wedding organizer kok eloke kaya ngene, tebih saking Yogya. Sangka Yogyakarta. Ibu Dani nggih piyaine cantik, Masya Allah. Aku sok nek pun rodok sepuh napa ya cantik kados Bu Dani ngoten nggih. Pertanyaannya, Apa? kowe nganti sepuh kok oleh. Aja ngono to, Pak. Utangku ning mindring cik akeh iki lho, gak kesusu. Ya nak ya. Tak suwun marang sliramu Mbak aja lali janji prasetya Janji prasetyaku tresnaku kang satu tetep tulus nglakani jiwaku Sindelaras karawitan jantung saking pijilan ayo yo ayo yo biyen aku ra wis kandha jroning bebrayan kebak ing panggoda bebasan wanci pangon peteng dedet tanpa obor kang rinoso apa pancen wis beda dek biyen apa saiki ning saiki nek apa siramu salin selama dek biyen tresno saiki dak wong ayu mbok aja bingung tumawon satemaat jentro kaya wong kelangan betung gelek wekasane wuyung
suasanane nyenengke ya. Nyenengke wong ya dasare WO ne pengantin Pengantin production. sing ana budani. Budani. Jan tenan Mas Dani ugi ala piye kok le bagus Gemeske. demes kok gemeske to. Lah iki pomo cah cilik kae jek cemlewu. Iya. Iki nggih MC kondangnya Jogja, niki nggih Amin. MC kondangnya Solo Raya Karanganyar. Pokoknya aku bungah ora kaya awan iki. Diapit kalian MC kondang ini beredek aku. Aku ingat gemesi yo. Kan aku cah ipel-ipel ipel-ipel itu. Oh iya. Jenengan kok marah. Ipel. Oh ngono ya. Ora dibablaske Mas. Boten. Ampun no Mas. Nggih. Nyelani atur sekedhap. Nggih Mas Dani. Awit sabibaripun menika badhe ginelar lampahing upacara adat panggih temanten Kayu Jakarta kepareng kasamaptaken paraga ingkang hangayahi upacara adat panggih samangke kasuwun minangka penganti temanten kakung panjenenganipun Bapak Hartono tuwin Bapak Lefranto Max Donald Sekion tuwin ingkang kepareng hangasta sanggan pamethuk utawi pisang sanggan panjenenganipun Ibu Sri Hamdayani tuwin Ibu Taryani ingkang kepareng hangasta kembar mayang panjenenganipun Ibu Darsini Ibu Susiamti Ibu Suparti tuwin Ibu Wahyuni Umia. Jadi ingkang kepareng hangandi temanten putri panjenenganipun Ibu Zahra Anggun Harimbi tuwin Ibu Rena Wibowo. Sumangga paraga ingkang sampun kepareng kasebataken asmanipun kasuwun samapta gapti sawega ing diri saparipurnanipun temanten kekalih Linukar Busono mangagem Busono paes ageng Ayu Jakarta upacara panggih tumuli badhe kawiwitan. Kami persilahkan Bapak dan Ibu yang bertugas untuk menjadi pendamping maupun petugas pembawa kembar mayang dan juga pisang sanggan dalam prosesi upacara adat panggih pengantin dipersilahkan untuk mempersiapkan diri bersama dengan tim dari Pengantin Production Yogyakarta akan kami arahkan sesaat lagi untuk prosesi upacara panggih pengantin untuk Mas Ivan dan juga Mbak Sevi. Monggo pun lajengaken Mbak Tika, Kang Mas. Nggih, Mas Dani matur nuwun. Tak semen bareng Panggodaning katresnan kang sampun katur. Kanthi pangajap mugi penganten sakloron menika mangke anggenipun bebrayan boten manggihaken panggoda pangrencana wonten salebeting bebrayan. Leres lulus raharja kalih sampe kala dados keluarga ingkang bagya mulya langgeng lestari ing donya tumekaning delahan ngaten nggih Kang Mas. Iki memang luar biasa siang hari ini kita bersama dengan Pengantin Production Yogyakarta dengan konsultan Ibu Dani Mukti yang mewujudkan banyak sekali wedding dream atau impian pernikahan. Dan upacara untuk acaranya Mas Ivan juga Mbak Sevi ini luar biasa Kang Mas. Karena kita mengemas upacara adat yang murni adat. Upacara adat yang sudah jarang kita temui kalau wingi menika sampun ginelar ingkang sampun kula sebataken kala wau menika dikemas dengan luar biasa sebagai kemasan baik tidak menghilangkan suasana sakralnya, tapi entertainmentnya juga dapat bisa menjadi edukasi juga. Betul karena kita ditayangkan secara langsung bersama dengan teman-teman dari Evio Multimedia ini juga dari Jogja. Ini di channel YouTube-nya Pengantin Production ya Mas ya, betul ya. Nah monggo Bapak Ibu nanti yang mau mirsani wonten dalem atau nanti mau melihat kembali acara siang hari ini bisa melalui channel YouTube-nya Pengantin Production. Karena acara siang hari ini ditayangkan secara langsung oleh Evio Multimedia di channel Pengantin Production Wedding Organizer by Ibu Dani Mukti. Betul, ngaten inggih. Tasih wonten wekdal Kang Mas, monggo inggih. Sendika Sing rada gayeng ngono ya ora apa-apa jane ya. Nggih. Contone napa? Non? Contonipun menapa? Adus bareng-bareng ngono kita gayeng ya. Neng kali. Neng kali. Jare cerak kene ana sumber air panas. Ada, Mbak Ada Yana. ya?
Bayarnya itu dari sini kurang lebih cuma 10 menit Mas. Oh ngaten. Pemandian air hangat Nggih. itu bagus sekali Untuk kesehatan. untuk kesehatan, Nggih. penyakit kulit, penyakit tulang bisa sembuh. Oh betul. Mitosnya seperti itu. Oh gitu. Berarti ini sudah termasuk di dataran tinggi nggih? Betul. Oh berarti di kaki gunung Lawu. Lawu. Oh iya Boleh betul. nanti Mas Dani setelah acara event ini selesai bisa langsung mampir ke pemandian air hangat Oh, ngaten. Bayanan. Ini juga merupakan destinasi wisata nggih Kang Mas. Termasuk Mriki destinasi nggih. wisata. Nggih, luar biasa. Wah, jan seneng iso nyambut gawe iso karo piknik. Terus nek jenengan mangke kondur, Nggih. lewatnya alas karet, di situ ada kuliner. Sik to. Kok kon metu alas karet iki ora nek dalan liyane. Oh itu jalannya Jalan Oh, yang utama jalannya satu halus. rumah satu. di situ ada kuliner namanya rica-rica mentok. Mentok. Wah, Sragen terkenal rica-rica mentoknya Iya. nggih. Mantap. Jangan khawatir Mas, Nggih. rica-rica mentok bukan rica-rica yang lain. ya. Soalnya duduhe tok kan mesakne, engko nek dahar duduh tok kan ya Boten. mesakne. Niku senengane sing ngendang kok Mbak Tika. Oh, ala lagi. Neng biyen gaweane jajan bareng lah. Ya Mas Tami ya. Monggo, tasih katur menapa malih? Ajeng bawa malih napa langgam atau apa mungkin boleh. Oh, nggih. Tasih wonten wekdal monggo. Rodok gayen. Digarap Gayen. seragenan. Nah, seragenan. Kangening ati. Oh, nggih. Sisan sing enggak. pelok 6. Oke. Kangen ning ati. Di Kangen ning Jogja, ati. di Jogja wonten nggih lagu Kangen ning ati Mas Dani. Enten loh. Sing gawa ke bangsane niku. Lagu-lagu wetanan iki sing gawa ya seniman-seniman wetan nek pinuju sowan Jogja, syuting ngoten menika nggih to kalau ben. Mau dalu kula kali Mbak Rini. Oh nggih. Wonten Klaten topraan. Oh ketoprakan. Cuk, nggih. Oh ngaten nggih Mas Jan piye. Toprakan teko jam 3 esuk. Topraan kok jam loro. Kaya wayang. Kangening ati buka celok nggih. Monggo. Nah, Mangga. sepira Mas Gin? Mas Gin. Sawindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku yo wong ayu pepujanmu ati susah wong kangen sliramu asik. Bagus katresnanku ora beda rasaning atiku awak lumrah ra bisa turu wewayanganmu reridu Lino kita ati-ati Ati susah nunggu kowe bali Rasa kangen ra bisa mari amung sira kang iso nambani aja semelang bagus tresna kami kira bakal layu ora sumi aku bali bisa sumending ana ing sandeng Asik. Laras Sinde laras lho iki. Senenganku. Ayo iyo ayo iyo
kasih Siri Kasragen. Kan ngono kuwi. Tunggen tak gendung. Alah alah. Nih. Dasare pengrawiti num-num. Nom-nom no kan pai dilaras kalah. Baik dilaras wis dikadekke ning pegadaian Mas. Aja mbok rembug terus. Kok ndak marai konflik. Iki karawitan Cindilaras ki pimpinane Pak Kristianto. Ayo. Karo juragane ayo. kok lali. Juragane kok gak apal Lagi. wis apa njaluk dipotong. Sarjana sosial magister manajer. Kok sembrono. Piyaine enten mboten to? Gak teko iki sik makili aku ketuane. Alah. Mang ketuane apa niki aku? Pak, mang potong 50 Pak, salah le nyebut iki jeneng. Salah sing nyebut. Oh siap, lanjut nak ya. Aja semangat langlang bagus tresnaku kira bakal layu ora suwe aku bali malah bisa sumanding ana ing sanding. Sampun. Mas Terima Dani, kasih, monggo. Mas Dani. Nggih. Menawi Nggih matur badhe sembah nuwun. ngajengaken tata cara. Sesarakan kalian Rokomasa DPI. Oh, ngaten. Kolaborasi. Inggih matur sembah nuwun kadang-kadang Cindilaras saking para tamu ingkang satu kinabekten kepareng wonten ing kalenggahan siang punika sasampunipun temanten kekalih paripurna Nyohan Rasuk Busana kepareng tumuli badhe ginelar rangken upacara adat panggih temanten satataning gagrag Ngayu Jokarta Hadiningrat. Jadi katur para paraga yang kepareng hangayai karya ing kalenggahan siang punika kepareng kasuwun samapta gapti sawega ing diri ingkang kepareng hangandi temanten kakung panjenenganipun Bapak Hartono tuwin Bapak Lefranto Max Donald Sekion hangasta pisang sanggan Ibu Sri Handayani tuwin Ibu Taryani dan ingkang kepareng hangasta kembar mayang panjenenganipun Ibu Darsini Ibu Susianti Ibu Suparti tuwin Ibu Wahyuni Umia. Dan ingkang kepareng hangandi temanten putri panjenenganipun Ibu Zahra Anggun Harimbi tuwin Ibu Rena Wibowo. Kasumanggaaken kepareng samapta gapti sawega ing diri. Sagung lenggah ing satu kinabekten keparenga sungsasmita tumapaing upacara adat panggih temanten satataning gagrag Ngayu Jokarta Hadiningrat sedaya paraga kepareng tumuli badhe kadherekaken wonten papan kang sampun piniji sagung para tamu keparenga sung pakurmatan upacara adat